Persiapan kambing kurban di Masjid Baitul Rahman ya. Ini dari sapinya Pak Yaci ini. Limusin. Nah, tukang jagale mek ngerokok ya. Nah, ini kenangan Pak Tin. Iya, Sok we tuwek jek gambarmu. Mas ngadi iki? Beh, berat nih mek ngono ae. Ayo tata-tata lah. Wis garek wong-wong iso beber apa ora? apa? Iki lah. Blerek. Ayo. Kita cek korban selanjutnya di belakang. Nah. Aten. Nah, ini ibu jagal nih, nanti tukang jagal nih. Kan betet. Nah, ini kambingnya. Kambingnya ada 5 ya. 5 apa telur apa? 5. Sementara pejantannya hitam, kepala hitam. Ini turunan bur. Iki tukang betet di dapukane. Tedas sok, besok tuwek fotomu mah isik lho. Kobong utang lho, kobong. Nah, iki demenane iki grup Jepang nek iki. Panggah iki. Iki wae diduduh wong Jepang ya wis demenane. Ini masih tata-tata. Ini tak lelian. Wah, tukang pitik ya nek. Tas tangi. Kayak bos graji ya. Kang graji. Kira so, Pak Pur. So. Pak Kadip, Pak Bun. Pejantan ketiga sementara. Sing loro nanti. Oh. Masih ada 3 ekor. Iya Mas, sehat ora? Alhamdulillah enggak sehat jelas. Enggak sehat. Sehat ora? Enggak sehat. Ora sehat terakhir ora sehat. Lom-loman mek sedeku songgo uang. Persiapan penyembelihannya nanti digantung di bagian atas. Kurang apa sing kurang? Ngomong. Piye, Pak? Ini nah, ini lagi persiapan. Sehat Pak Badura ke? Pak Badura sehat. Ya. Pak Dek, piye sehat? Baik. Sehat toh. Cekelane pacul berapa nggak sehat? Ya ngene saya ngomong ini abune pira-pira dino lho mampu wedhus ora mampu trintel wis. Iki lho gampang macul ya di video. Ora mampu ya golek ambon. Ini kerja keras ini. Wah, Apeng. Sergap Apeng. Dokumentasi ya. Kita bersihkan tempatnya nanti buat penyembelihan hewan kurban. Asal kono kan tempat neto. Pak Ari lek ambek joglangan. Ayo. Kono iki ora apa-apa iki rombong. Dibanding oyong-oyong sapi lek sapi ditutupnya sih kena kami len gua. Selang teko.
Loh. Weh, somben ben pakai isik kan lho. Ben awet kuwi yo. Sehat selalu nggih Pak Bun. Jadi panitia belum tak bercari 250 Bro. Dadak mesti ono saben. Ada enggak melu ya? Iya. Nanti saya ning omah Oh, cek keparani ya. Jawane cek tinggalane. apa Rek? Apa ngetok pinggir aku ning kene. Eh. Yang apa to keparani? Pak. Tekone mesti kari dhewe lho. Apa? Oh, wis mau kakek iki. Berarti ke panganan ya? Oke, siap. Teh mentok bae iki, Bro. Teh mentok. Gawe ning kene. Gila mesti tampil mentok. Oke, tim penyembelih pembeda siap. Wah. Masih proses persiapan tempat penyembelihan hewan kurban di Masjid Baitur Rahman, Desa Kedung, Kabupaten Blitar. Pakai kayak nih Didik, nah keduren, nah. Dur Didik. Wes sip, pas. Ning. YouTube. Maktub. Preman, calon preman nih. Hei, macam mana nih kabeh? So tani nek wis godho gerang. Videone tani dhewe titan ora. Lagi wajah dhewe. Yo. Lah alah. Ki, golek iki bacae. Yo, dada bareng. Prene. Dada. Nah. Apa? Ya Ibu. Ayo. Saurunge belah wedhus atau paping sik bolo. Iki karo tim Satrio Budaya iki sitok iki. Angko, disele ndi? Disel. Aku arep nyedot omongin aku tapi ora enak iki disele. Ya, nganu no, Bro. Sik kok iki. Urusin Pas debat mah ora tak rekam kok. Nah, wis aku. Lebu Metro TV ya. Bawae mlebu Metro TV wae. Ini penyembelihannya nanti bar Jumatan. Waktu sangat mepet sekali. Oh, Lita anakku.
Juru masake. Juru masake engko dingge tukang beleh korban ya iki lho. Badur wis berat. Ono bocahe. Sementara pembagian penghargaan nih. Panitia korban. Mesti golek gawe. Diwai penghargaan kabeh, Bro. Jan bener. Itu Palembang. Ini api lagi digone di. Nyelek ae di. Iki didongane korban yo. Direkam iki dilebokne tok-tok. Nang kono ora rekam. Tak ada blodok lagi nek kuwi. Iya nih. Proses penyembelihan sapi dhisik iki. Papeng. Engko didet bahaya iki. Sisekno. Yo. Awas, Bro. Timbang kesentai rada mikir wong. Nyisik wong, sapine wedi. Ngalih-ngalih sik, Bang. Hah. Ojo nang kono ngali kok, kowe ngali kok ngali yo. Nek iber bayar. Baru iki murah sapi. Hai. Dadane kurang murah. Di selentak. Sapine wis krasa. Tapi sapinya nggak berat ya sapinya. Protein. Berat. Ampun Pak De. Awas. Buang lengko. Yo, sapine wis krasa iki. Rasa arep dadi seger. Proses penyembelihan yang kurban. Masih berat-berat loh. Dulu cara nopo apa mantem jemput tangga tuwong Dirasa. Wong akeh sing ngitet kuwi. Iki rasa dhewe. kira kok ngetokno
Teboknya kurang rene. Kurang ini, kurang ini, kurang ikan. Ya. Nyuwun sewu nggih niki sedaya mawon. Ing iki kula badhe ngaturaken ingkang ngaturaken wonten ing saat menika nggih. Sepindah saking Pak Yadi, nggih Pak Yadi wonten menika gadah kurban lembu. Saken sedaya keluarganipun sepindah Pak Yadi piyambak nomor kalih Estri-ibu Bu Istiana nomor 3. Pak Rajab sekalian mara sakanipun ugi Mbah Mini ugi malih Mbah Kasan Isnadi lan malih Mbok Muk Inem kan ugi dumateng masipun Pak Yaji inggih menika Pak Nasir. Sing nomor kalih inggih menika saking Pendi ingkang dipun kurbani inggih menika Rita nggih ta? Lita. Ya nggih Lita. Nggih. Nomor 3 Ika Toko niku nomor sekawan Pak Bonari, nomor gangsa Kadir sak estrinipun inggih menika Mbak Yayu ngoten nggih. Nggih. Nggih saderengipun dipun berangkat sumangga sareng-sareng maos takbiran kaping 3 ngoten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamdu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar walillahil Ini cukup.